Bubuk kalih polah ngoten, Pak. Ora sayang ngono terus mutung ngono lho. Mutung aku. Pancen lek waranggana lagi ijan gampang tersinggung kok ya. Superman gampangan, gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Iya, Nduk. Sugeng para lenggah. Ayo cahayu, ayo. Ayo. Mudun lah aku. Aja mudun lek jam tengah papat ngono. Kowe mudun lek ora nyawang karo balungane, nyawang karo bokongmu kuwi kok. Lah pripun to Mbah Wir niki lho sing miwiti, Pak. Heh. Wet wau nyawangi kula ae. Oh iya. Ya wis ben to mengin jamu wong piyai sepuh senengane ya mek nyawang ngono kuwi. Saka sepuhe mau ning pondokan tiba tangi lho mau ning kono. Arep njukuk sego mak gelubuk ngono aduh. Ayo. Semelang lek ora uman kakap ayo. Nimas Ayu Winong Nawangsih daleme ngendi, Nduk? Kula asli saking Tulungagung, Pak. Desane ngendi? Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Kuliahe wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, iya, pinter iki genah. Semester pira? Semester 2. Semester 2. Status? Mahasiswa. Status Mahasiswa toh, Pak? single, double, umbel apa-apa? Kula triple, Pak. Triple. Triple iki telu lho. Nggih. Kuwi aja neka-neka lho ora. Loro lho kuwi engko tenan loro lho. Mboten triple semangate niku lho, Pak. Oh, semangate triple. Iya. Niku lho. Semangat, giat lan uga tetap bermartabat. Nah, niku triple. Sanes tris. Triple semangat. Sanes Triswan. Ayo. Lek tris kan triple semangat. Oh iya. Bener. Ya iki lho, Nduk, enek sing ngersakake rengu. Iki karyane sapa, Nduk Cahyo? Ki Wangsa Subagyo. Wangsa Subagyo. Nggih. Lah kowe sinden laris kondang kok gelange kok ya bolah iki lho. Iki gelang anu, Pak. Apa? Gelang tolak bala. Oh, malah nolak bola iki piye? Mboten. Tolak balak to? Tegese niki anu, Pak, gelang apa ya? Anu niki anti galau, gelang anti galau. Oh iya, bener. Gelang anti galau. Bolah, ayo, bubuka lan uga bektiya marang Gusti Allah. Ngono kuwi, bolah kuwi. Mboten bubuk kalih polah ngoten, Pak. Atasana mis kuwi lah. Sinden diarani sing bener iso kaya ngono omongane ora pareng. Yes, mboten maido Pak niki lan nembe pedhot, bar pedhot kalih pacare. Mula omongane iki ya ketudu ngendi ora cetha ngalor ngidul sak geleme dhewe. Ayo. Kajenge Pak, nggih. Niki mboten gendeng udo turun dalan matur nuwun. Ayo. Iki nek bawane ora ana? Wonten. Ya, dibawani. Karyane Mbah Wangsa Subagyo saking Tulungagung. Ayo. Yo coba kaya apa? Apa iki mau no? Kok ngowahi pakulinan? Oh, merubah kebiasaan. Nggih. Kok beda dengan yang kemarin. Nah, niku lho, Pak. Ya biasanya gelandel lah. Nah, niku. Ayo. Ora kaya
kaya wingi uni ya. Apa ndika sampun tega. Ayo, teganya. Agawe rujiting gale sakne nong. Atiku digawe rengu Jan kaya tak ulu-ulu ana. Nek aku ora tedas ben diulu Aji Mas ya nong. Mesti kancane dipakakne ngono kuwi. Lah Dek njaluk, mangke kula mau Mas. Ayo. Kancane nggih tameng waras ora. Ya nang Cahayu, sing sabar, Nduk. suwit manuk si katan terowongan udan grimis dadi rengu udan tangis keloyongan. Iya. Tembange sedih kaya ngono sampean sih iso mesem wis aku seneng wis tenan. Niki mau lho Pak, gelangan galau niki mau. Heeh, bener Nduk. Aja nangis. Mboten. Tak lapi apa piye iki lek nek Nduk? Ah, Lapi. Oh, miswan protes semburu. Sorry no. Mangga rengu diaturaken. Ya, mangga. sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten sakning jerbenten apa pancen sampun
karyane Mbah Wangsa Subagyo Piyayi Tulungagung seniman senior hebat sing nembangke ya murite Mbah Wangsa Subagyo ya bocah Tulungagung. Mula ya menjiwai tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Alhamdulillah. Sih kelingan biyen 2 tahun kepungkur sowan rene. Tesih. Ayo, nggih, nggih. Nggih. Oh, siap, Pak. Nggih, nggih. Jaya nggih. Wah, nggih, kuwi penting kuwi hubungane karo perceretan. Ayo, nggih. Karo ibu-ibu ingkang masak wonten wingking. Ngene Nduk Umi. Dadi nun sewu. Nggih. Awake dhewe yang pertama dan yang terutama ki wajib matur nuwun karo ibu-ibu sing masak wonten wingking. Wis to? Sebabnya apa, Pak? Acara apa wae, mbuh wayangan, mbuh resepsi wong mantu tidak akan sukses, tidak akan lancar kalau tidak ada kridane ibu-ibu sing masak. Mula tepuk tangan yang meriah untuk ibu-ibu semuanya sing masak wonten pawon. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa rezekine kathah. Amin. Ya Nduk, ya mumpung dilenggahi karo para pepunden matura, terus sing ati-ati lek nembang. Nggih. Gatekne to klenengan sore mau. Nggih. Ibu-ibu mau lho tabuhane luar biasa kaya ngono. Sae-sae, Pak. Iso manik-maninten barang. Ayo, elok tenan pengendang ya putri. Sapa njaluk dipandhi ki mau. Akhire pandhian ora. Matur Nduk, ayo Om. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nggih. Pisan kas Nduk, main kompak Nduk. Ayo Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nah, Sing marahi jawabe bingung iki dadak makkei Pak Bu iki lho asline. lah tenapa, Pak? Iya, lah bingung no. Ya lek Pak, ya lek Bu lek Mas adik-adik kan bingung le jawab. Oh. Dadi ora usah nganggo Pak Bu. Dadi kanggone umat muslim jawab salam ki hukume lak wajib. Paton sampean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono mesti langsung kabeh sing muslim waalaikumsalam. Ora usah ngangge Pak Bu ngono kuwi. Nggih. Baleni ya? Nggih. Nah, ngono. Yo, Ci, Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Alhamdulillah. Mergo neng kono lak enek doa sing apik to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga diberi rahmat dan juga barokah. Nggih. Kuwi donga lho nduk ngono kuwi. napa nggih, Pak? Lho piye to kowe iki ora. Nggih, Gus. Gus apa dus ora nggih. Lah iki lho kowe dikersake. Arep ndongakne apa kira-kira? Ayo. Nggih, Karo warga Pandean. mugi-mugi sedaya warga Pandean tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah. Terus panenane saya kathah, rezekine kathah, sedaya panjang yuswa. Mengke nek pun rezekine kathah nanggap wayang melih nggih, Pak. Nggih. Ayo anggere ora diundakne ya gelem. Mesti batine panitia mending ngono aku apal kok. Ayo, nggih. Ya Nduk diaturake iki jenang gula bawanana. Arep kok bawane apa aku semanut jenengan. Arep asmarandana, arep dandang gula bebas. Dandang gula banjet nggih. Oke, siap, nggih. Dandang gula banjet karo Amit Sewu karo Bu Kastiah kuwi. Nggih. Kuwi piyayi saka Pati. Oh nggih. Nggih, kuwi ibune solmetku nalika kuliah biyen. Sinten, Pak? Swargi Mas Ari Bodro, biyen ning mburiku kene iki. Oh. Ning panjenengane wis ditimbali karo Gusti, mergo ditresnani karo Gusti Allah. Nggih. Mula lek ning mburiku kuwi kudu ati-ati. Ayo ngono. Oh ngoten. Hati-hati lho Mas Bayu. Aja kuwi arep PA aja dingonokne. Oh, nggih, nggih. Kowe ngalih ganti aku. Ha iya. Monggo dandang gula Umi Afifah. Gitu. Lamun arasa antuk jatuh krami
iku bisa layak bareng udan iki mau langsung terang sebabe ditunggoni karo dulurku lanang iki. Jan. Waduh nyembah ya. Nah, Ki Patih Gajah Mada iki luar biasa. Dan jame lho. Alah jam mati ya dinggo Mas. Sehat selalu nggih. Apa ora? Ora, wah sehat kowe bener kowe. Lah dhuwit purun dhuwit. Neng ae. Ayo. Ya nduk. Keneng sambang sarah wungan kapi lot mring Wicara kang yo wicara kang manis manis nonano marmane den prayitna Mang mriki Mas. Wes. Mriki lho ora apa-apa. Ayo Jan. Wah kalunge lho. Siung kirik ora. Salaman apa njaluk dhuwit? Oh salaman sik. Asmane sinten? X1. Udah. X1. Oh, Meswan. Nggih. Laire dina Kamis to jenengan? Oh, iya nggih. Nyapa tanganmu ngatung? Dhuwitnya. Nggih napa? Hah? Wow, tuku minyak wangi. Wah iya. Oh, elok lho iki. Bocah khusus parandene ora gelem lepek lho kowe. Wah, iya. Mas Miswan. Woi, ngerti sinden iki jenenge sapa? Karo. Aja gatekne sinden ya, gatekne lakone ya. Oh iya aja manut wong-wong kae ya. Miswan ora apik. Besok gawe ning Ponorogo kon jagungan karo Ndurin. Tambah larso telu. Ayo. Monggo jenang gula genduk Umi Afifah coba kaya apa? Ya lho.
yen tambah ger engko rampung jenang gula langsung ke dadi ati. Oh iya, digarap cara sangga buana. Mas Telonteng. Tong tak entuk tak kontak lok dung, tak entuk tak kontak dung. Dah. Apik iki. Yo. Telinting iki. Golek ising kaya ngapa wong ayu. Bahagia, Mes. Aku iso entuk hiburan to bengi iki. Pripun to, Pak? Lah iki lho, Mes iki lho. Mes Wani Piyai niki kena nggih sinau, kena nggih ngaji lho, Pak. Niki mbok menawa meniki pralampita saking jagat. Supaya napa warga masyarakat nglestarekake karo budaya. Ing ngatasé Miswan wae gelem joget tresna karo budaya. Lek jenengan kabeh ra tresna karo budaya tegese kalah karo Miswan. Oh. Wah, bareng film guyang-guyu. Wah. Aya. Hah? Lanjut. Iki kaya sing nanggap ae kowe iki. Sing kaya sing digitanke lonjat lanjut. Ayo, ya beres-beres man. Ayo. Yo. Tak omong iki lek duwe pacar to? Dereng. Moh. Sing arep jodohne kowe Miswan iki sapa? Awi gur takon. Kowe lek duwe pacar to? Dereng. Ora kudu karo Miswan. Ning golek sing modele ngono kuwi. Mah. Genah aman kowe, ora bakal cemburu kowe. Ampun, Pak. Kula nyuwun sewu nggih, Pak. Nyuwun sewu nggih, Pak. Apa? Kula niki
sing napa nggih sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Oh iya. Saestu Pak, saestu. Sing sepuh enten. Heeh. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih Pak, saestu Pak kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene ya kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Pedaya apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedaya apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono golek sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh niwinong lho kok malahan. Ikhlas kula malahan. Ikhlas ya tenan iki jos iki. Iki mesti dawa lho umure. Lah ra mikir apa-apa kok dhek karepe mangan karepe ora karepe ya wis kuwi los kuwi pokoke. Ayo, so dibebasne kuwi iso ning akhirat kuwi. Wis milih dhewe arep neraka apa swarga mis ngono. Dhewe unuk-unuk ngono kuwi. Ning neraka sik mergo arep golek geni nggih ngerokok. Ayo terus ning swarga. Ning panjang yuswa Miswan yo. Ya Nduk, lanjutno. Umi Miswanto. Ngoten lho Pak. Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Yo. Ampun ngoten Pak. Ora. Ampun. Heeh, ya. Wes cukup. Timbang larani lho ya. Kan sing jenenge cinta wong pacarane butuhe lak seneng, tentrem. Ya. Lek ora iso gawe tentrem karo ayem lek ya luwung ngono kuwi ae. Wis. Ampun Pak, jenengan napa kersa sakniki lho jenengan bayangne kula niku putranipun jenengan. Terus? Jenengan napa kersa nek putrane kalih Miswan? Loh, aku kuwi dali wali nikahmu karo Miswan gelem. Malah kok apa kabeh tak cukupi wis to. Wayangan kok dalange ndurin. Nah ya. Dauman lho Miswan. Pun Pak. Ya ora umur. Ampun ngoten lho Pak, ucapan niku adalah doa lho. Lho urung karuan, sampean kudu iso mbedakne endi kuwi serius, endi kuwi guyon. Sing marai kesro jaman saiki ya, ning medsos barang marai kesro. Wong guyon ditampa serius, wong serius ditampa guyon. Kuwi sing marai masalah ning kono kuwi. Lah, mula perlu kebijaksanaan. Kaya piyayi ing pandian kene iki. Mbuh kuwi guyon, mbuh serius, ning bebarengan mbangun pandian supaya tetep makmur lan uga guyub rukun. Lah kuwi pandian. Umi melawan Miswan. Ayo Mis, ayo yo. Ayo. Mbayangne dhek nggih basahan lho, Pak. Ayo terus temanten putri. Mijiki sukunipun temanten kakung. Apik. Mijiki nganggo banyu peceren. Ora pareng ngono kuwi. Ya ora sayang ngono terus mutung ngono lho. Mutung aku. Pancen lek waranggana lagi ijen gampang tersinggung kok ya. Superman gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Ya Nduk. Sugeng para lenggah. Ayo cayu ayo. Ayo. Mudhun lho aku. Aja, mudhun lek jam tengah papan kono. Kowe mudhun arep golek Miswan kowe mesti. Ayo Om. Kanjeng. Ayo Om. Lho Pak. Wes madhep nang nggon kubis ya, madhep kubis kono. Ayo, ora apa. Ayo. Ayo.